ana bintang tamu pelawake tanjake, Nduk. Sapa? Mas Gareng Tralala saka Wonogiri. Ya. Aja dipleroki ngurmati karo Mas Gareng. Monggo, Cok. Dados. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Cahyo Kuntadi. Waduh, iya. Niki wau lancar perjalanane ngantos Munjungan. Awit donga pangestu Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan sowan kula mriki mboten wonten alangan pinaringan lancar samukawisipun, Pak. Mongko dalane ekstrim lho wis saka Kampak nganti tekan kene. Nggih, Pak, ekstrim. Kula mulai saking sekolahan Kampak dugi mriki ameng-ameng nyawa kaya dene wis arep ketemu karo malaikat, Pak, niki wau. Lah mau wis tak tawani apa dijemput karo panitia apa ora gelem? Wong betik kula iki moh ngrepotke kadang panitia. Kula mangertosi bilih panitia mbok menawi repot sanget ngurusi kawontenan dalu punika. Nggih. Wujudaken tanggung jawab kula, Pak. Mboten Akhire king Kampak budal dhewe. budal piyambak nggih mboten piyambak enten sopir enten kanca. Iya. Terus piye perjalanane mau piye? Wah ngremenaken sanget. Kula ki ora ngira nek mriki enten kampung utawa dusun utawa desa sing gemah ripah loh jinawi ngeten niki, Pak. Luar biasa. Tepuk tangan, monggo, monggo. Arep tepuk tangane kok diampet ki nyapa lho. Lho, Lah nyatane bar munggah gunung to, Pak. Nggih. Ngetelak sing arep ngira sapa nek kene iki nek kehidupan lak ora ngira to. Iya. Kula wae lagi teko nggen pundi wau Kampak. Nggih. Munggah gunung niku pun bingung iku sing nonton bangsane apa kula pun ngoten. Lah ternyata dugi mriki malah luar biasa, Pak. Kampung-kampung, dusun-dusun, desa-madesa kawontenan pembangunanipun langkung maju kaya dene wonten mapan wonten kutha, Pak. Luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi Munjungan. Nggih. Ndadosaken kerasan, Pak, ngeten niki, Pak. Terus sajek jumblek sepanjang sejarah kula kalih panjenengan. Nembe niki to wayangan teng lampu merah Bangju lagi iki to. Nggih. Lah ngene iki nganti pas lampu ijo kok kono daerah de bongko lho iki. Nggih pun diawekani kali dinas pun diawekani, Pak. Mesti lagi iki wayangan ning Bangju ya. Lah nggih sejarah niki ngukir sejarah saestu, Pak. Nggih. Ning sampean mesti kulino lek ndagel ning Bangju kulino. Kulino, Pak. Kula modale mboten wong wedak pupur tambah kali icik-icik, Pak. Nah. Ngemis lek kuwi. Ngamen. Amen. Penting dadi dit ngoten mawon. Bersih desa utawa katelah mriki niku Seloan Agung, Mas Gareng. Seloan Agung, sasine selo. Apik nggih Seloan Agung utawi bersih desa. Nggih. Desa Munjungan. Leres. Di bawah kepemimpinan Bapak Agus Setiawan. Nggih. Luar biasa sekali. Niki dongane Pak Pripun? Cahyo. Pripun? Bersih desa ingkang dipun nawontenaken warga masyarakat wonten ing Munjungan mriki. Mugi napa ingkang dipun gayuh dipun sedya warga masyarakat sedaya saged kasembadan Allahumma Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah berkah lan barokah. Amin. Pinaringan keselamatan Munjungan slamet donyane slamet akhirate. Amin. Kula dongake sing kadang tani muga pinaringan subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah omone ilang Allahumma. Amin. Kula dongake sing usahawan usahawati ngrembaka usahane lancar rezekine Allahumma. Kula dongake sing pegawe mugi ditresnani karo dhuwurane munggah pangkat lan jabatane Allahumma. Dongake Pak Cahyo Kuntadi muga-muga sok ben enek menteri saka Munjungan mriki Allahumma. Amin. Iso mbangun tol dalan saka Munjungan menghubungkan ke Kampak ngoten Mas. Dadi garek mak celurut ngoten mboten ngangge liku-limu, liku-liku Pak ngoten. Ning ngeten Mas Gareng. Dawuh. Kula sampun pikantuk informasi, Pak Lurah menika lak kontraktor. Oh, Nggih, tur dasaripun Pak Agus menika sangat dekat dengan para anggota dewan bahkan dengan Mas Bupati ing Trenggalek. Insyaallah ke depan diamini kemawon enggal dipun bangun dalan ingkang hebat, ingkang lebar, halus menghubungkan Munjungan sampai Kampak sehingga Munjungan sejahtera sepanjang masa. Amin, amin, amin. Loh, nek estunipun dalanipun merginipun sampun sae, Pak. Pun sae nggih. Nggih namung tantanganipun.
Mula niki ndagel ning panggung ning nggih pikirane dadi loro, Pak. Kok iso? Siji mikir ndagel, ping pindhone lah iki mikir muliye engko piye niki. Ampun kuwatir to. Panitia niku siap sedia yen pancen rawani sopir pirang-pirang teng mriki. Ah nggih pun percaya tanggung jawabe pun percaya nek panitia mriki, Pak. Nek lek mangke pamane jenengan disupiri terus numpak mobil jenengan ampun dandan ngoten niku. Supire wedi no. Ayo. Kudu preman dandane. Boten engko ya raup sik no, Pak, raup sik. Munjungan biasane Gareng mesti menerjemahkan mun ki apa, jung ki apa, ngan ki apa. Kok panggah ngene, ya gething aku. Lah sing nanggap apa munjungan kok ya. Nggih. Kudu cerdas no. Siap, Pak, siap, Pak. Pancen nek nderekke Pak Cahya Kuntadi iki pokoke saka omah kudu tenan kok. Kudu digawe kandel bathoke ndas mlethek-mlethek dagelan melu Pak Cahya Kuntadi. Lha zaman saiki semua harus cepat kok ya. Munjungan. Nggih. 3 unsur kata. Suku kata. Suku kata munjungan. Mun menika munjungan muriyen to Pak nggih. Mu ya terus nju terus ngan. Ya. Ngoten to. Mujudaken desa percontohan. Desa saged kangge tepa tuladha desa sanesipun merga munjungan menika desa ingkang gemah ripah lojinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Cerdas iki. Njunjung tinggi sing jenenge agama ning ya tetep tresna karo budaya mula munjungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Sik to kalau dirasani karo sing mirsani kok padha. Lah kuwi donga kok, Pak. Oh iya. Niku kan donga, Pak. Nggih. Terakhir ngan. Nganti sok kapan munjungan dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Tegese slamet donya slamet akhirat, Pak Cahya. Iya, bener dongamu ki apene kok monoton ngono kuwi terus lho mburine iki. No, lho niku sing monotone wong kuwi donga kok, Pak. Sik, Munjungan, Kecamatan Munjungan, Kabupaten Trenggalek. Treng. Ndek wae ora WA ngoten lho Pak sampean, Pak. Wes pokoke kudu cepat iki kuduan. Ayo. Treng. Trengginas warga masyarakate pakaryan apa wae sarwa iso dadi dhuwit mula warga masyarakat ana Trenggalek dadi keluarga masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Wong wis kok desa ganti kabupatene mesti kuwi neh lho. Nek desane baldatun mesti kabupatene ya baldatun thayyibatun. Provinsine ya baldatun thayyibatun. Negara Indonesia ya baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Tak ayeli pokoke iki. Nek ra tak ayeli kelakon ra bayaran ning. Heeh no. Enggak. Nggawe senenge ati liya ana ing Kabupaten Trenggalek saben-saben acara bersih desa mesti nanggap wayang. Sarana nglestarekke budaya, mula iki diarani kabupaten sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Panggah tanggo Pak pokoke. Hari siji ayo lek. Lek-lekan wengi iki mujudake tasyakuran lan donga bareng-bareng muga-muga warga Munjungan lan Kabupaten Trenggalek dadi warga masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Ayo apa? Ghafur kok laris men to bengi. Laris Pak, niki mau kantek entek kulaan es kok ghafur kok Pak. Lurahe asmane Pak Agus Setiawan. Kowe ngerti ra Pak Gareng? Bersih desa bengi iki tidak swadaya ora menarik iuran kepada warga masyarakat, dicukupi karo Pak Lurah karo kantor pemerintahan desa Munjungan supaya masyarakat tenang dan hanya mendapatkan hiburan tidak dibebani apapun. Loh, tepuk tangan dulu untuk Pak Agus Setiawan. Kuwi ngongkon tepuk tangan karo mikir kuwi ya, Ndek. Boten. Dadi Pak Agus Setiawan niku lak sebagai donatur padha karo lak ngoten to Pak. Saged mujudaken ngeten merga masyarakat mboten dipungut biaya. Niki sedekahe saking Pak Agus Setiawan. Tur kanggene Pak Agus Setiawan ngenekke acara ngeten iki mboten kangelan. Piyambake lak kontraktor Pak. Nanggap Pak Cahya Kuntadi sak rombongan sak bintang tamune Dik Elisa niku mung bleduke semen tok Pak niku Pak. Waduh. Paribasane ngono ya Mas. Iya. Agus Setiawan. Agus kalih Setiawan. Iya bener. Agus kuwi seneng, Setiawan kuwi weweh. Tegese seneng sedekah. Kok langsung kok carup dadi siji iki piye? Tekno wong ya cepet-cepetan to, Pak. Ya dadak nganggo mikir bareng. Iya. Ning jenengan wis marambah makaping-kaping ya sowan ana laladan Munjungan Mas Gareng. Loh, sumpah Pak, kula menawi wonten
mriki Munjungan. Munjungan mriki lho nggih. Desa Munjungan. Desa Munjungan niki mriki kula hitung niku sampun kaping pisan niki, Pak. Pisan niki. Kuwi omongane njaluk ditanggap meneh ngono kuwi. Lho lah nggih, namung mbok nawi wonten masaran mriku sampun. Nggih. Niku sampun, mriko sampun ndereke dalang king Ngalengkadiraja mriko sampun. Sapa kuwi Ngalengkadiraja? Minto Darsono. Aja ngono ke Pak Lekku lho, omku lho. Nggih, nika nggih Pakde kula kok. Nggih. Bareng anu terus ngaku-ngaku dulur Aku ora. anggere nek wong apik tak aku sedulur kok kula niku. Mas Gareng. Dawuh. Niki selak ngantuk mesake niki enten bocah cilik niki. Niki lari mriki. Nah, iki lek niki sampean wonten dua potensi saking warga masyarakat Munjungan. nggih. Setunggal genduk Angel, Angel. Tulisane lah Angel macane Angel. Oh iya. Ngaten. Sing setunggal melih kula yo duwe anak lanang teng mriki. Sinten? Lho. Le, rene le. Ya. Loh, ndi. Wah. Niki salaman sik karo Pak Dalang. Nggih. Amit-amit kebuk Pak, amit-amit Jabang Bayi amit-amit. Gila to karo kowe. Niku yo wong senengane. Niki asmane Primus. Primus apa? Pria mung setugel. Nah, Primus. Nggih. Tinggine semampe. Semampe tegese. Semeter tak sampai. Nggih. Nggih. Mbok yo nganggo iringan to. Ngene, diiringi nggih Pak nggih. Diiringi nggih Pak nggih. Ya, iringi ya. Pak De, aku anake sapa? Yen gede aku melu sapa? Bapak Ibu saiki wis ora ana. Saben dina Oh. Pade aku wis sapa? Ayo. Kenalan sik karo Pak Dalang. Nggih. Asmanipun sinten, Mas? Asmane pun mari, Pak, mung karek sesek napase. Oh, sik to. Asmane tegese jenenge sapa ngono. Jeneng. Paring asma Mas Bungke. Mas Bungke. Bungkek. Nggih. Bungkek. Kaya cocok men karo bodine ya. Lah nggih niku. Nggih. Kula piyambak nggih bingung. Bungkek, Pak. Nggih. Daleme nggih mriki, Munjungan mriki. Daleme mriki Nggih. Asli Munjungan. asli Munjungan, Pak. Niki kelangenanipun Pak Agus Setiawan lho Sik niki. penontonnya ra ketok kok ya. Oh, ra ketok. Dunggahke ayo. Oh lah polahe kaya malah munggah dhewe ora. Takonono Mas Gareng. Nah, yo ngadeg to malah lungguh wong kowe iki ngadeg kowe ra ketok kok malah lungguh. Ngadeg. Omahmu jenengmu nama sapa? Mas Bungke. Bungke. Daleme Nggih mriki mawon Munjungan. maksudnya tengah dalan kene iki. Nggih mboten. Munjungane ngendi? Dusun Bungur. Oh, kono. Kono. Lah ya kok kono ngepit rono, maksudnya ngono. Nyapu ra rono ki ceblok blok ngono sisan. Yo aja sak semene iki njeblok kok dikira bluluk ngomarahan. Oke. Anu, kowe umur pira ta, Le?
Umurku 10 kaya ndak genep iki, Pak. Kaya nganyelke ta sebenarnya. Ora genep. Umur 10. Niki potensi mriki, Pak. Nggih, wau dalu. Kelangenane Pak Agus Setiawan. Wau dalu kabare pun gegerke mriki. Gegerke Pak wong nyopeti nggen toko-toko niki kok, Pak. Boten. Niki kelangenane Pak Agus Setiawan. Nggih ta. Model stempel kelurahan terbaru nggih ngeten niki mangke, Pak. Ayo nggih. Nggih kanca, Pak, nggih kanca. Ning kula percaya angger nun sewu piyayi ingkang dipun paringi khusus utawi radi minim mesti ada nilai plus tersendiri menika anugerah. Jadi di mana ada kekurangan, pasti ada di kelebihan. situ ada kelebihan. Nggih no. Kira-kira kowe iki kelebihanmu nggon ngendi le? Ya iku aku sik bingung, Pak. Aku iki duwe kelebihan apa ora ngono aku ya sik bingung. Nek adus kan digrayaki ya nek keluwihane apa ora ngono. Enek benjol titik. Kuwi luwihe. Lah, kuwi diurut terus. Ayo. Nggih, terus niki pinter multi talenta, Pak. Upamane napa Mas Gareng? Nembang saged tok, Pak. Coba kaya apa pengen krungu. Niki saking pondok pesantren. Mula tembange pertama Pak D. Kowe iki neng dhuwur wae kok malah. Neng dhuwur sing neng kono penontone lho ora ketok, munggah wae. Munggah wae. Nah, ya rada rono ora neng kene lak terus malah kaya anu kaya padasan nggih Pak ngeten niki malah. Heeh, kowe kari wudu. Mula wau tembange Pak D aku anake sapa? Mergo tole sapa mau? Bungkik. Bungkik niki sampun lolo, Pak. Oh, Sampun boten wonten ibu kalian bapakipun. masyaallah. Mula niki wau matur kalih kula aku arep nderekke Pak Yoyok wonten Solo. Ngaten. Nggih, mboten napa-napa. Kira-kira tasih mbetahke ganjel kulkas mboten, Pak? Ya aja sia-sia Loh, nadyan kaya maksudnya- wong kuwi piyayi lho. Ya pokok ganjel kulkas. Menawa Kek motor. mau ntar. Tek montor. Lek nembang apa? Iso nembang. Oh nek nembang wong lulusan pondok niki adan men kleru komat kok, Pak. Pripun? Malah dipadetke ora. Ayo. Nyanyi nembang apa? Kanggo menghibur warga masyarakatmu kene. Lagu sing klasik apa sing hot apa gandeng weton pondok apa yasinan wae apa piye ngono. Aja. Malah kaya wong kepaten. Iki dangdut ta piye? Aja iki ringane. Lah iku aku ya urung dong kok. Lah urung dong kok macak. Aku mung yo mbuh sapa sing akon aku ya ora paham. Awang sing paring dawuh Pak Kepala Desa kok. Nggih. Lagu-lagu campur sari iringan karo gamelan. Ya. Iso. Oh, cah cerdas kok. Kalau podang kuning gubuk asmara munggah wah cabut Allah malah kaya Ketoke agak grogi timbangan medun deh. malah kaya timbangan ngene iki. Gini, lek pancen rumane nembang, tak golekne kanca. Oke. Ayo, Nduk, Angel, sampean. Wah, gelungamu kaya ban truk nggo wedi lho. Mriko. Iki nah niki nggih putra daerah. Nah, nggih. Nih, rene Nduk, rene. Nah, ben rada tetek si Bungkik lek enek kancane. Salim. Nah, ngono kuwi. iya. Nah. Sungkem karo mamah. Iya. Nah, ngono kuwi. Mama, Iya Mama Angel kuwi. badure padha kaya kok mama. Lho lah mula sepantaran. Nah, nggih. Sepantaran ngene iki. Genduk Angel kelas pinten nok, Cahayu? Kelas sekawan. Sekawan. Papat Iya. STM, Duk. Napa? Kelas papat STM apa? SD, Oh, Pak. SD. Oh, SD ngendi? SD Bungur. Oh, Bungur, tangleti Pak Dalang. nggih. Ibuke napa sinden? Mboten. Mboten. Bapake pengrawit, Mboten. dalang, Mboten. budayawan. Mboten. Lah apa copet? Mboten. Lah apa kok dudu? Apa? Nelayan. Mboten. Loh, udu iki. Oh, dagelan. Mboten. Lah apa pakmu? Anu, Pak. Apa jenenge? Asmane sapa pakmu asmane? Pak Wit. Pak Wit. Pak Wit. Widodo apa Widianto apa Wit-witan? Sinten? Nama panjangnya? Pak Wito. Pak Wito. Pak Wito. Oh iya. Sampean rene pengen nembang apa Cahayu? Nggih sesideman kalih podang kuning. Ya medeni men bocah Tenang iki. kok ora lho. Iki lagu angel, iki Bukesi wae ra mampu lho lagu iki. Ora mampu lah iki. Elok tenan. Sesideman karo podang kuning. Nggih.
Terus kowe arep nyanyi apa? Aku tak bintang kecil ae wis. Aku ndak mampu Mampu, engko tak obatke, mampu. Semanut ngono. Coba di Angel anu sik ya apa wis sesideman sik ya Nduk ya. Nggih. Cahyu ngagem bawa nggih. Nggih. Oh iya. Cah pinter. Maju kene, Nduk, maju kene. Nah, kelas 4 SD kok wis nganggo kotang barang sing dikotangi iki apa jane? Ya ben to reng mau jenenge macak kaya dewasa kaya sinden liyane kok. Kotange merke sampean pirsa ora, Pak? Apa? Elit. Ayo ben ora apa-apa. Ayo, Rekake angge cunduk mentul barang. Cunduk mentul barang. Jan bareng mlaku malah kaya pit motor rating. Ayo Nduk Angel. Nano. Wah, apik. Urung reng. Malah ngeget-ngegeti ora. Kok dereng to, Pak? Bocahe kaget nangis lho engko ora. Nduk Angel, tak kandhani. Napa? Aja don ya, tetep semangat ya. Mangat. Nggih. Sing dukung Pak Dalang. Biasane yen sampean nembang bawa iku sukses, Pak Gareng menehi minimal 500.000. Nggih. Masuk. Iya, kuwi. Pak, Biasane kan ngono kuwi nggih. anu Apa? pun kula rubah kebiasaan kula pun kula rubah. Aku ndek men ketemu ning Ponorogo mending nyangoni bocah kok ya Niku mbiyen. lak Ponorogo niki Trenggalek, Pak. Nduk, saiki pas Gareng wis rubah, ora 500 malah 1 juta. Nggih. Dalane mulih ngendi ya ki ya? Iya, Nduk. Aman, Nduk pokoke. Nang kene sik ya, Le. Nang kene sik sabar. Wiwitane. Tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, Ya iki. Ayo. Nah, 1 juta kecekel, Nduk. Ayo. Handaresang baki. sing ngajari nyanyi sapa to, Nduk kok? Ayah. Oh, ayah. Wah, tah munjungane ayah, ayo. Ayah lagi ngarit. Ora apa-apa Dek, Nduk apik ayah ibu. Ora apa-apa. Ayo. Mulai tak garapi wedhe golek nangis aku bocah ngene ayo. Mboten, Pak, mboten. Nggih. Pun kula weling pokoke nang panggung kudu kendel ora entuk jirih, ora entuk cilik ati, ngaten. Pokoke kudu kendel semangat wong entuk 1 juta bakal iki, Yang. Alah. Bagus kang ngolah budaya Kelas 4 SD wis pintere kaya Ah, ngene. ah. Cita-citane apa to, Nduk? cita-citaku lho Nggih. nggih kathah lho Pak. Waduh, Lha iya. upamane apa ae? Umpamane iki apa, Nduk? Apa pengen dadi guru, apa pengen dadi apa ngono lho, Nduk? Pegawe apa pengen dadi dokter? Cita-citane kok apa, Nduk? Kathah. Kathah. Nggih. Kabeh arep mbok ayahi ngono. Arep dadi multi talent. Lho, lah celengan ki mu ning ndi? Oh. Iki ning kene. Yo. Apik. Sowan menyang kutha gedhe. Nduk Angel, nuwun sewu ya. Napa? Mikir rada dicedhakke mboten napa-napa. Nadyan Nggih. sik kelas 4 yen karo mik aja gila ya. Rada cedhake. Kaya mbak-mbak iki lho anggere mik sewenenge ra umum ya. Rada cedhak, Nduk. Ayo, ora apa-apa ben banter suarane. Bendera Troska Yongyon. Apik tenan. Nek nama bapak Pak Wit. Pak. Nggih. Lho terus nama ibu? Ibu Nama Diana. Hah? Diana. Lho iki anake Diana. Angel anake Diana. Nggih. Iki bapak, Nduk. Bapak pocong apa piye ora? Bapak Gareng, Bapak Gareng. Kaget aku iso. Zaman kowe lahir, ya Allah, Ger.
Kembar Pak niki riyen. Kembar. Nggih. Iki metu ngarep, lah iki metu mburi. Maksudnya metu mburi piye to? Waduh. Ya kuwi. Gilani yo. Selendang kuning kang saking Kleru sing ngender, Nduk. Kleru. Ukir. Tak ajari sing kendel. Mas sing gender, sing tenanan dong. Ya coba. Pripun? Pake sing gender, sing tenanan dong. Ngono ya. Kan anake ayah kudu iso muni dong. Anak Yayan, ayo. Ayah. Ayah to. Niki eyang to. Nduk, jel. Napa? Top bener kuwi. Nggih. Diomongi bapak kok eyang. Suara kurang premono ing wasis ngungkrung. Iki bocah iki ciri khase lek nembang Nggih. mesti sikile sing tengen dijokne. Oh. Niteni, mending ngono ta mau sampean. Nggih. Ben piye lek sikile tengen dijokne gen piye? Pi ben piye to Nduk kok ora lurus ngene kok dadak iki ngene ngono ngapa Nduk? Kok ora sing kiwa utawa malah mekakah ngene ngono ngapa? Ayo. Sebabnya apa kok sikile kudu ngene? Nggih penak, Pak. Oh penak ngene. Oh iya. Kowe engko nek nyanyi sikilmu ning dhuwur lho Le ya. Malah kaya Banaspati ora. Ngungkrung marang bendera Wah. Ro. Tiasulistya pijer ngincangake alis Tak benakne kembange miring. Kembange anggrek, Pak. Apik ya. Sae. Somben kowe nek nggo kembang sembojo ya. Nyapor ra kembang kae. Pak Lurah repot-repot lho Pak Lurah. Alah Pak Agus sih ngopo lho Pak Agus sih dadak. Pak Agus. Alah Pak kok. Alah lah. Loh. Ngopo ke? Pak Agus ki yo ngopo dadak ngene barang iki. Lah wis. Kena ke sekolah sesuk. Wis kaya wah wis. Habiskan yo habiskan. Tekno ae. Ayo. Wis untuk rezeki. Ora ngentekne semen sak truk iki. Ora lah niki mau bleduke tok kok niki kok. Eh. Iki nyawer apa kesurupan to Pak Agus ki? Lah kok ngono? Lah kok sel-sel kabeh isi dompet telas lho Pak niki Pak. Wis. Pak Agus karo kancane dadak ngene ngopo. Kula wangsulke mboten purun nggih pun. Urung jawab lho Pak Agus. Lah musuh copet Solo ya sing cepet sikno Pak. Pak Agus matur nuwun, sehat selalu lancar rezekinya, ditresnani sapa padane urip, cita-cita dikabulke, tansah ditresnani karo warga masyarakate. Amin. Gareng iki bareng. Niki amal ibadah saking Pak Agus dicatet karo malaikat somben ganjarane jenengan mapan swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Para tamu monggo sing badhe ngersake tindak swarga ngeten iki monggo. Malah Pendak dina wis gempa lho Pak niki. swarga 200 iki eneng kowe iki. Rampungke sik Nduk. Ya Nduk, masuk Nduk. Ayo. Terus tresno sasideman ayo Bang, ini Bang. Bu Kesi jadi teringat masa lalu masa kecilnya. Piye Bu Kesi nyekel mik sik ora apa-apa. Piye. Ngerti Nduk Angel? Bu Kesi ngerti ora? nggih Sing ndi piyayine? Sing ndi? Bu Bu Kesi Kesi sing ndi? niku ingkang pundi, Nduk?
Wis ngerti. Sebuah salimo sing dibukesi itu sing disalim. Salim. Biasanya nek kersa salim karo bukesi terus diparingi 100 ya Pak karo bukesi ya Pak. Urai. Berarti wis ora biasa. Nduk, sok anu sampean sok sinau kok suarane bukesi lek nyinden. Sok ngrungokne. Nggih. Nggih. Suarane apik no mboten? Nggih. Sae. Nggih. Nggih. Tak kandhani ya. Nggih. Kuwi bukesi iki bojone Aa, ngono ya. Iki Aa lah gareng kuwi tadi. Nggih. Jumblenge rada rene. Malah sapi. Masa ra tertib. Nang mburi. Ya Jel, angkaten. Jogeti. Luwe becik tresnanana timbang pisahan Kang Sulistyo tari wangi samudana marang kulawarga garwa lan putra liwat kincane alismu kuwasa angganda rasane ngatiku Nadyan was ning serius aku isih mameni
Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Genduk Angel luar biasa. Bibit Pak Yaya. Nggih, generasi iki calone iki jos iki Generasi. nggih. Pamane anggere gelem suwitana sanggar Madangkara, Nduk. Wah. Dadi ya. Dadi apa? Dadi sinden sing kondang. Oh iya. Pinarak sik istirahat sik ra apa ben ora menggeh-menggeh mesake ayo. Mimik apa ora? Heeh. Kopi apa teh? Nek bir ora enek kene. Aja nggih. Nya iki Pak Dalang iki nya. Pak Dalang ora perlu akeh-akeh ya Nduk ya. Nggih, sangu sekolah ya. Biasane lek sekolah sangon ibuke mboten? Nggih. Sangoni, lek wis sangoni ya wis ra sida berarti wis sangoni. Nya nggih. Nggih, sembah nuwun. sami-sami nggih. Kok diomongne karo Bu Diana. Pak Gareng dereng to? Nggih. Nah iya. Pak Gareng nek cah cilik biasanya gampang mesakne lho. Duitku nek ora ndang tak kek-kek ora ndang miskin aku engko kene. Gayane. Nengane ya. Tase gede kena akeh isine. Ngampil 100 riyen Pak. Lho. Gawa pecah. Ya ora tanggung jawabe dhewe-dhewe kok ya. Lah pancen ora ana rasa dibaksa, rasa dibaksa. Wah, kadung wirang Pak ngeten iki. Kowe nek mangkat sekolah disangoni ibu pira ta, Nduk? 5. 5.000. Sekawan. 4.000. Pira? Maksudnya disangoni pira nek sekolah disangoni pira? Gangsal ewu. 5.000. Nduk, kleru kowe. 5.000. Ora sang aja-aja cah cilik. Dinggo petang dina, Nduk. Masa dagelan laris kondang 20.000 ora. Mudeng duit ngene iki. Iki duitku nang ngendi to cah iki? Ngabrit, Pak. Anu, kowe wis tau ngerti duit 100 urung? Ampun. Ya wis lah wis tau ngerti kok ya. Kowe arep ngenehi apa ora mek bocah dimingi-mingi tok. Nyanyang. Dinggo sangu setahun ya. Tukoke tanggalan kuwi lak Januari tekan Desember ya. Soalnya aku neng munjungan tanggal pinten nika nggih Pak Cahya wonten anu. Nggih. Kowe rasa teko ya, Nduk ya. Marai. Lah mbok menawa disumbange karo Pak Lurah kok ora teko piye? Apike rasa marai ngurang-ngurangi pendapatan. Sing ikhlas lek ora tak ijolane. Ikhlas tak. Karo bocah mesake. Ikhlas Angel Bapak. Bapak Pocong ayo. Selanjutnya Mbak Elisa Orcaros Alaso, ayo. Tumpakne sepur ya cah yo men jumeneng meneh. Ayo. Monggo Madangkara oye. Nganti lali to Mbak Elisa. Apa? Aku wis nyangoni Angel, Mas Gareng ya wis. Sampeyan ra pengen larise kaya ngono lho. Aku mau wis mbaten nek aku untung rong maju, nek maju lak ya aku melu entek iki mau. Ora nek enteke wis to. Wong iki lek ikhlas lahir batin ora lokak tambah kebak. Oh nggih, mengke nek sakit duet kalih kula tambahi. Ora mung 100, 200. Oh, Pak Gareng iya. 100 to mau. Nah nanti kalau podang kuning sama Mbak Elisa 200, oke? Nah, Mantul. Dinggo memberikan motivasi, dan Motivasi semangat. dan ditambahi. Ora no. masalah. Kowe nek Ora ra nggo masalah. duit tak silai, Nduk. Tenane. Nyilih duitmu mau ndi silene.
Ora sembodo. Mbak Elisa mirsani wonten ing dalu menika munjungan bersih desa pripun? Luar biasa ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu sedanten sedoyo para warga wonten munjungan ingkang sampun tumplek belek wonten meriki saking perapatan tekan perlom perliman perwolu persongo persepuluh kono adoh banget. Piye pendapatmu Reng? Pendapat kula kaya ngrungokke wong pilek, Pak. Aku anjane rada pilek sitek iki anu umbelen. Umbelen. Ya. Umbelen ora umbelen. Umbelen, ora Ya, umbelen. umbelen pangapunten Pade. Tumplek blek. Tumplek blek. Ora tumplek blek. Tumplek blek. Ya. Genahno mau lho Reng Karepku juga wilujeng. gitu. Wilujeng. Wilujeng dalu. Wilujeng ora. Ya wis rasa wilujeng sugeng dalu. Jane wilujenge wis bener ning anu kaku. Dadi ora wilujeng ning wilujeng. Lah terus aku nggak ceng tuh. Hah? Aku tuh nggak ceng. Jeng, Duh. wilujeng. Kowe ora ceng, aku wis mulai bribek-bribek. Olah, sing ceng nggon kupingmu kok. Jane nggon ilatku ra ceng. Wilujeng. Iya, wilujeng. Terus, Mbak? Keng baku kula nderek mangayu bagya. Kula sampun sowan mriki kadosipun sampun kaping kalih. Ping kalih niki. Kalih. Nggih. Nggih. Ingkang setunggal rumiyin kadosipun 2 tahun yang lalu wonten kene Pak Samsul Huda. Nggih, rumiyin mbok menawi piyayinipun wonten nggih Pak Samsul menika. Sakmenika saged sowan melih wonten mriki benten raosipun. Bentene pripun? Bedane piye? Gen margi Dalan. dalan nggih rumiyin pas semono kula kan kalih sopir. Lah niku dalane niku cilik terus dereng aspal terus beleduk. Aku iso asam lambung iki suarane iki. Kalau di daerah Sulawesi sana itu namanya bun kopi. Itu mirip kayak gini. Tadi nganggo munggah terus merun, tekan gone. Ono peradaban ning kene. Peradaban. Iya. Neng kono bon kopi. Bun kopi ning kene ning munjungan iki. Neng kene munggah mudun. Ya. Yeah. Kui aku seneng ternyata seneng. Ora seneng. Ya. Ternyata marginipun sampun sahe. Merginipun sampun Sampun sahe. Kowe nek ora mudeng buka Google wae ya. Kowe emang tak amini lho, Pak. Tak kira jopo-jopo. Kok kowe mung ning kene ta jaga lampu kaya apa? Mbok kene ning cedakku Neng kene aja wedi-wedi. Kowe engko nek lungguh neng kene ora iso mbedake endi bagonge endi kipas angine kowe dikira ya. Kowe ning tengah Nggih. kene. Kita supaya ning gen Supaya sempak wong telu. kompak. Ya iki sing tengah, kowe sing tengah Saya tak benerno kuwi mah lho, kompak. Supaya kompak. Apa aku ngomong apa? Kowe mau muni sempak Yo bener. supaya kompak. Sempak. Nah, Kompak karo semangat, semangat karo kompak, sempak. Tadi supaya sempak, semangat karo kompak. Oh. Awak dhewe wong telu ngene, ya. berarti sempak teles. Apa kuwi? Kok telu? Semangat kompak anti lemes. Ya ape iku Kuwi ape? koncone sempak bolong. Apa sempak bolong? Ya dondomi to. Ya guang ae dondomi telaten men. Kalau nek pun ngeten iki kaya keluarga, Pak. Mau wis proto, mau. Bapak, ibu, anak. Heeh. Ini yang dinamakan keluarga bencana. Keluarga bahagia. Bahagia, Ah, bahagia. Nggih gambaku niku wau nderek mangayu bagya lan nderek memuji sedaya pangajeng-ajengipun panjenengan saged kasembadan. Reng benakne reng. Pengajeng-ajeng. Peng alon-alon ngomongnya iki ladrang kok jadi koplo Oh ya. iya iya iya. Pengajeng. Oh berarti pelan-pelan teledok Ya. teledok. Ora pengajeng-ajeng ya. Malah digenahne gareng kucluk ora. Cah cilik ben ngerti, Pak. Kula dongakaken sedoyo pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan pinaringan wilujeng keselametan karaharjan
binaringan rejeki ingkang kathah lah. Amin. Betanine ora mung betani sawah tapi betani laut. Nggih paringi iwak-iwak sing gedhe-gedhe selamet nek pas lagi ne laut. Barate sampean ki apa jenenge tuna, terus aku salmon. Salmon Ki gereh layur. Aja sesuk anakmu lho kuwi. Nggih anak kula Pak. Anak kula Pak. Sik iki ana layang tak wacane ya, Mbak. Panglipur nggih. Nggih. Saking Bapak Gunaryanto DPRD Kabupaten Trenggalek fraksi Partai Golkar ngersakaken podang kuning. Ugi saking grup Modin wonten ing Munjungan minta podang kuning ingkang nembang Mbak Umi Hafifah. Nggih. BPD Desa Munjungan request lagu Selendang Biru kalian Lamunan. Nggih. Sugeng dalu Yulimbo nyuwun tembang Lamunan ingkang nembang Mbak Elisa calon garwanipun Pak Dalang. Oh nggih matur nuwun nggih. Di ana emang ada itu tulisannya. Iki wacanen to iki lho Itu nyuwun dari lah. siapa? Iki saka CV Karya Usaha Putra. Pak Ari, Pak Dedi. Iku Mas Mbak Ari. Alia. Dipun wangsuli Alia. calon garwanipun Pak Mbak Dalang. Elisa Nah, calon garwane garwanipun. Pak Dalang. Oh nggih bener. Kuwi lho enek gambare. Apa? CV napa to niku? CV Karya Usaha. Lho enek gambare anu ki lho bis beton kuwi lho, Dik. Endi? Kuwi Endi? enek apa ora? Ora. Oh wis glinding, Dik. bis itu. Gambare manuk malan. Endi lho, Pak? Iki pojokane lho. Ora enek no. Enek. Endi? Enek ora? Mboten enten. Berarti wis mabur berarti. Terus niku pamundutan napa? Niki wau lamunan. Lamunan nggih. niku wonten isine ketoke. Apa? Isine cobi-cobi kula Sing ndi to? pinjem-pinjem sik kandel Sing ndi, niku sing ndi? lho. Ah niki. Nah. Oh, iki. Iki saking Mas Ari CV Karya Usaha Putra Rental Tenda Sound System Kota Madiun. Matur Betul. nuwun Ya. Mas Ari, Mbak Alea, makasih. Iki ana duwite, dite mau ditulisi. Iki titip dinggo Pak Gareng kok. Oh ya matur nuwun ya. Kok nggo Pak Gareng iki? Lho ya Oh, sik, sik, sik. rezeki dhewe-dhewe, Dik. Dinggo Pak Gareng. Ana ngisore. Ora bangga sik kamu. Bangga kok bangga. Dinggo Pak Gareng, nggo tuku mori. Oh. Lah, Lah iki ngesore di dinggo Pak Gareng nggo tuku mori, nggo mbuntel bagong. Ya ora ya. Kowe kira-kira 7 meter apa 5 meter? Semeter kotor. Walah diurarek ora nggih. Oke, niki ngaturaken niki wae saking panitia ingkang cewek-cewek wonten pamundutan juga iming-iming kalian napa lamunan. Lamunan nggih. Lamunan sik mboten napa-napa. Oh, lamunan dulu. Mboten napa. Lamunan niku lak sing pindho. Ngoten niku to, Pak. Kuwi senggakane kuwi. Oh, senggakane. Nggih. Tapi niki mangke nggih kompaknya enggak ngoten, Pak. Ya iya. Oh. Berarti bisa dicoba dulu satu persatu, Pak. Silahkan.